Dinten-dintenipun niki nggih wong tani nggih. Nggih. Teng Sabin, teng Tegal. Terus kalian nyambi ngingoni kewan mindo ramban. Ditetakan mindo. Ini ku. As a Muslim farmer, Sarman enjoyed his old age by farming and living his spiritual life in the village. He is one of the thousands of farmers who live in the Kendeng Mountains area, Central Java, Indonesia. Kulo niku rak nggih dipun warisi tiyang sepuh masalah tanah. Ya. Nek tiyang sepuh mari iki rak dipun ustani wasiat dipen nurunke. Dadi sik dikon ngrumat supaya anak putungku melu duweni. Ra ngoten. Lah niku sing kula damel anu patokan kados mekaten niku wau soal e tanah niku mboten wonten tokone tur nggih terbatas. Lah terus nek niki dinten wekdal carane saya dangu tiang niku slot kathah ning tanahe mboten nimbo. Tak nggih wujute niku nggih. Nek mboten saged tumbas lah niki tak nggih awet yang sepuh niku pinter tak nggih wujute niku. Kendeng Mountains is the local name for the limestone hills along 47 kilometers from South Pati Regency to Blora Regency. These limestone hills have a unique morphology that provides an ideal resource to support agricultural activities in the vicinity. Jadi sabien tilarane tiang sepuh. Ya Bapak kula moro sepuh. Terus niki kula garap. Wilayah kota nemi pantun niki nggih. Kalih wulan setengah niki pun panen. Dados niki nek setahun saben mriki saged panen ping 3. Nggih, setahun saged panen 3. Dados sing raboh niku tanem patun terus walian niki walian niki. Iki pantun malih. Ndak bakal niki mangke bentar gandum. Nggih gandum, bakal ingkang badhe dateng niki badane pantun niki. Thousand liters of water flow from the Kendeng Mountains, irrigating 100,000 hectares of rice fields. Kendeng limestone is capable of storing large amounts of rainwater. The limestone hill ecosystem has a function as a natural water regulator. Widya Ningrum learned farming from an early age from her parents. Farming culture is where she grew up and a foundation of hope for her future. Ini tanduran brambang. Panennya biasanya niku kalih wulan. Nek sawah niki niku garapane bapak. Kula namung bantu bapak kalih ibu. Nek biasane niku setahun angsal nanduri niku ping 3 sing wayah rendeng niku ditanduri pari, biasane nek bar pari niku semangka napa melon, terus nek wayah ketiga ngeten niki ditanduri jagung. Nek pari niku prosese butuh 3 wulan. Nek semangka niku kalih wulan, nek jagung niku nggih kalih wulan. Parmi has harvested her corn. Currently, Parmi gets 7 tons of corn from his 0.5 hectares field. Parmi will reach 26 million rupiah from selling corn. Penghasilane tiap hari nggih petani niku nggih nyukupi kebutuhan keluarga. Dalam setahun nanem pantun ping kale niku sing sabin, Mas. Terus jagungnya sepuluh wijone pindah. Nek sing Tegalan niku jagung pengkale. Panci masyarakat mriki niku nggih sebagian besar petani, Mas. Petani niki nggih kangge nyukupi kebutuhan sehari-hari, nggih nyekolahke putra-putri wayah. Nggih mangke nek saged
dingge sangu teng Mekah Medina mriki niku pun kathah sing ngoten niku. Nggih. Mriki niku nek diarani lahan boten produktif niku salah, Mas. Mriki niku lahane sangat produktif sekali. Farmers lives in the Kandang Mountain were again disturbed by the plan of a cement factory establishment owned by the Heidelberg Cement Company. The farmers who had succeeded in foiling the previous project of a local cement factory establishment had to fight back to defend their farmland. Konsultan amdal, kuwi jane pernah disinau nih. Kuwi ketoke, iki ora-ora ketoke meneh. Nek sinau dokumen amdal iku semakin ora layak ana pabrik semen yang ono. Niku tolak pabrik semen niku nggih saking kerenteke manahe piyambak-piyambak Mas Panji riyen niku. Wong ngertos-ngertos niku Pak Lurah mriki niku menandatangani izin ngoten. Terus masyarakat mriki niku merasa ngoten lho Mas, kadose niku panas ngoten terus demo Pak Lurah niku. Gunung Kendeng niki menggaipun petani niki nggih kata sanget manfaate nggih kangge masyarakat sakiter iki. Gunung Kendeng mriki tapi nek upamane wit-wit ngoten niku pun do dirampas lan iki nggih dadekake sebabe nggih menika banjir utawi sumber air niki sangat kurang. Kendeng farmers have taken various peaceful protests to maintain their agricultural culture. In addition to protesting, they also carried out a campaign to save Mount Kendeng through traditional music containing teenage farmer such as Widya Ningrum. Nggih kula kagung kalih karawitan wiji kendeng nabuh gamelan setiap dinten Jumuwah kangge nyuarake tentang bab lingkungan. Nggih nglestareke budaya. Kendeng niku wineh kangge merjuangke Gunung Kendeng terus sehariane wiji kendeng nggih bantu bapak kale ibu tapi nek dinten Jumat niku latihan teng mriki nembang. Dampak lingkungan, ancaman orang di lemah itu jelas. Nah, jadi nek wong wis ora di lemah, duit itu ibaratnya banyu. Ambok piro iki ya tetep bakal entek. Nek lemah itu nganti anak putu turun temurun, nek ora didol iku tetep nguripi, nyukupi ndadekno tentreme sebagai wong tani iku. Allahu Akbar Allah. Fighting for a life as a farmer for Parmi is a form of worship. Together with other farmers, Parmi will never stop defending her right, living as a farmer. Gerakan penyelamatan Kendeng iku tahun mulai 2006 ya nek saiki berarti ya wis udakara meh apa luwih teko 17 tahun ya. Di antara 17 tahun lah nek sing terlibat kabeh ya ning kene ana sedulur sikep, ana sedulur muslim, ya ana Kristen, ana Katolik. Dadi kabeh terutama sing di keyakinan beda-beda, babakan keyakinan, babakan agama bareng-bareng, tapi terutama memang iki dulur-dulur sing apa ya tani. Ya ning wilayah Kendeng kan ya teko berbagai apa kepercayaan kan. Jadi rukun bareng-bareng duwe tinemu padha sing pada akhire nek awale tolak 2006 tapi mbentuk suatu organisasi JMPPK itu Jaringan Masyarakat Peduli Pegunungan Kendeng. Geological disaster expert Eko Teguh Paripurno assesses that it is essential to save Mount Kendeng because it function as a water reservoir. Bencana geologi yang terjadi di permukaan
itu seiring dengan kehancuran, kerusakan lingkungan, erosi sedimentasi, banjir, kekeringan, sehingga kalau suatu wilayah tidak terkelola dengan baik, maka bencana yang perlahan tapi pasti akan terjadi sampai pada titik alam tidak mampu memelihara kehidupan yang ada di sekitarnya. Kerusakan-kerusakan yang dibuat di pegunungan menjadikan air tidak lagi tersimpan, sehingga lahan pertanian di bawah tidak bisa lagi menyediakan produksi pertanian karena nggak ada air. Atau juga erosi yang tinggi menjadikan bukit itu pun juga tidak menjadi sebuah lahan produktif. Jadi kalau dilihat dari sisi itu sih, kerja-kerja teman-teman di Kendeng itu sangat selaras dengan upaya-upaya pengelolaan risiko bencana, terutama bencana yang terjadi secara pelan prosesnya atau slow onset disaster.